Buyar dados sendep-sendep lamun-lamun sak nalika. Ing riku genelar satunggaling seni ingkang sinebat seni kudelumping gesinebek nggih seni jaran kepang. Artine jaran kepang iku tegese ajaran sing gampang. Sinten menika ingkang ngobrol-ngobrol mindha tuku Sinokarto. Sing jagat sinuwun juga pepeti babanan usung emas sopan candra catur brekasa jungko kang sedhikara. Lan cipta sing nyuwun sinugrahing Gusti Jawa Agung teng kasun inggih menika supados kinujeng kang kagungan dalem. Pilujeng sak matenipun lujeng sak wayang lan pilujeng sanggah yaganipun. Ya manje wonten salah boten sanggar pamujan kota prantene sak dina moyang sak ndase gajah gedene. Sinumet oning pelataran kukus kumendeng kang lulus mendul ing ya wonten sok kemekantar-kantar kudu terima payun sang abdi pendito. Nalika semono sang abdi sing dalan ing sepeti sing gromater aji guntur geni. Aji guntur geni manji wonten sak lebeten sing sirepun sang abdi pendito. Nalika ing jerme ingkang sinebat sira ratune geni. Sira anguasane lakune geni. Jagat ira jagat geni. Langit ilo langit geni, setara ilo setara geni. Bal betal teh ho selubung putar geni kekeke.
ini masuk ke sesi janturan. Bambang Wetang Poso Merah. Masih bersama dengan pengamen biola 2000. Bang Suryo Madang Ejada Troyo. Mongop-mongop ning puncaking bukit. Oh. Nalika semana pating glesak bebedan mati sakaliko kasiling sapirana grenjal noyo ngalor parane. Yeah.
Cengap, panas temen.